Kok masuk anginku mari iki. Gendang ndut. Iya. Mesake ya. Aku jane melas lho. Anggere muli mlaku medhun ning lokasi ono edeng-edeng. Mbok leren to sa wong ya sesuk isih wayangan meneh kok. Iya. Ngaso bocah iki men ngaso. Iya. Jak melek terus iya ya Mak. Engko nek metu procot lanang langsung nganggo blangkon dadi wiyaga piye? Ya ora ana metu lanang langsung nganggo blangkon ora. Ampun menawa wis diteri blangkon bapakne. Iya, iya. Aturke apa? Wonten pamunten mboten, Pak? Ora ana. Nggih. Engko pamundutan iki mengkari apa jenenge iki Grajakan. Iya. Banyuwangen sing nyuwun Pak Lurah. Heeh. Mangga arep ngaturke apa kowe? Bebas. Bebas. Rasa dadak mikir. Ya, tur apal. Arangu mawon nggih. Hah? Arangu. Apa? Rengu. Rengu. Nggih. Oh iya, dibawani. Nggih. Memanise merati Pun saben bengi nyinden kok ya iso meteng. nggih saged to, Pak? Ya iya. Ya hopon. Sak wayah-wayah. Hah? Mboten. Ya wis ben. Wis ngerti lanang wedoke urung kuwi no? Dereng ketok. Lho, jare wis 6 sasi. Nggih ndelik Pak dereng ketoke. Oh. Di USG. Sampun. Oh, ya wis. Di USG nang dokter. Nggih dokter. Lho nek sing cetha ki nang KUD. KUD. Di USG KUD ora. Ya dokter kuwi. Ora ya ketokno. Nggih. Lanang wedok disyukuri Nggih, Pak. anugrahi sing kuwasa. Nek wedok dadi sinden. Iya. Sinden sing laris. Amin. Nek lanang napa? dadi seniman. Iya. Amin. Dalang. Aja. Lah napa? Pikirane wong werna-werna. Lah kok warna-warna pripun? Ah nek muni dadi dalang terus darani anakku. Ah senengane. Gosip ki tekan ngendi-endi e. Iya. Padhake ora. Nggih mboten, Pak. Aja. Wis karo bojomu wae malah. Dadi napa tukang ngarit? Oh iki yo ngece. Lah nggih bojo kula tukang ngarit to. Ya ora apa-apa kok ya sing penting halal. Nyatane ya wedhuse akeh, sapine akeh kok. Nggih amin. Iya, sugih wong desa ya harus sugih wong kutha. Ora ketok nek sugih wong kutha, nek wong sugih wong desa ora ketok. Iya. Wong kutha pamer mobil ning ngarepe wong desa sapine 40 modar kowe. Iya. Ayo. Terus
gampang teman ambeh beda ya swara gamelan dadi cethu ya mak ha iya ning ruangan neno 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 ya aku
wis diaturake ya karo ibu hamil Mbak Orisa Widyasari ya. Langgame apa jenenge mau? Rengono. Oh iya. Ya ditutuke engko ndak Pak Lurah ning ngenteni suwi. Ya, mengko ndak Mas Agus ya selak kesusu kondur sesuk acarane iso akeh banget. Ya, diaturake sik sing Banyuwangen no. Oh iya, sing kepareng nyekar Mbak Tatin ayo. Ya, Mbak Tatin. Iki Mbak Ayu ya tenggorokane sakit. Oh. Mergane digedhik karo sing lanang tadi. Ya wis nyuwun pangapura. Ya, biasane sing anu apa jenenge iki gerajakan iki biasane Mbak Ayu. Ya, ning iki diganti Tatin ya ora kalah apik. Ayo, elek. Ayo. Mbok ora ngece. Ora ngece, iki ana sawerane aja kuwatir. Nggih, ngapunten nek elek ya. Hah? Ngapunten nek elek. Ora apa-apa, apik kuwi senengane ora sok terus ngedon ngono iki lho. Suaramu ki beda, karakter suaranya antara kamu dan Ayu ki beda. Karakter suarane Ayu karo Ika ki beda. Karakter suarane Ika karo Orisa ki beda. Dadi yo duwe kemenangan dhewe-dhewe. Nggih, nek kula kemenangane nang napa? Kowe ketoke ora ana menange. Ya ora. Kandhani ya yo. kemenangane iki le nggon nganu apa jenenge Cantas. Ya Cantas. Cantas Klaten, Cawas kuwi. Iki napa, Pak? Gerajakan. Saking Pak Lurah. Agus, Pak Lurah. Pak Agus, nggih. Ngapunten nggih, Pak. Nah, Niki nggih bawa mboten? nganggo banyu langit. Ya apa jenenge? Banyu langit, Apa jenenge sih? Apa kan? banyu angin. Banyu wangen, mambyat mayun kae. Heeh. Aku saploki dadi sobat Amjar iki dadine ora. Gayamu. Ya. Mambiat mayun. Lho, Tatin ki suarane kaya keder-keder piye ngono. Sing kroke refleks. Iman. Ayo kemenangane nang kono. Suarane gending pelambiangan. Engko bar iki terus prahmen, toprak. Oh iya, kowe dibut wong loro. Oh iya. Napa lakone? Ayo nganu apa jenenge iki? Gentro karo Suminten, engko terus bapakne Suminten teko. Sapa bapakne Suminten? Karjo. Ngawur. Anu sapa jenenge iki? Suramanggala. Suramanggala. Sing dadi warok Suramanggala goleke sing wangon. Sapa? Wondo. Wah. Warok kurang gizi. Wah sing penting suarane. Warok iki ora kudu lemu. Warok kuru ya medeni ning suarane gedhe. To, ora sembrono to. Iki Mbak Yumu. Lah, kuwi wangun awake cilik ning kereng. Awake cilik. Ta. Ya serangan. Gawe brengos sik. Engko terus sapa? Apa gendho disabet kolore Suramanggala terus sambat-sambat karo bapakne. Pak, tulung Pak, aku disabet Siwanggala. Nah, kowe ngono kuwi critane dadi sing den karo Piyaga saiki kudu ngerti cerita. Iya. Nyaram. Ngapa sih? Wah, aku bayangke mau wis guyu sithik. Iya. Nggo lucu mbok ora ya engko aku wis guyu sithik. Ketoke ora wong iki. Ya ora apa-apa. Ha sing dadi Surabangsat solikin. Wah iya. Pokoke rombongan warok kurang gizi. Ya wis ora apa-apa. Nyaram.
Dapukane ora pas kabeh. Kudu digawe ngono no. Iya. Mergane yo ayo kuwi mau. Naswan tara Banyu pianyu wangi kelan kenang wetan segara lor lan kidul. Nah, iki malah entuk suminten no. Sapa? Ani engko meneh dian ani. Ya. Sumintene Ani engko gandrung karo Den Masih Broto. Den Masih Broto golek meneh. Sapa Den Masih Broto? Surat dibungke. Aja kondak nesu. Engko goleke no. Iya. Wis aja kuwatir wae. Santai kae. Saiki kancaku sudah tak latih pramen-pramen kok. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, iki sing lagi tak latih iki pramen ora marai gayeng ning marai sedih. Oh. Ya kadang kala limbuhan ki kok marai sedih, penonton nangis ki ya apik. Iya. Ratapan anak tiri. Oh iya. lar lan kidul alas angker kang kaliwat lewiat belambiangan Oh, ala entuk berkah ki lho Sa, Risa. Ya. Entuk sawer saka Bu Hamil yang tampil dari Pak Basori Winong Ploso Nganjuk, Jawa Timur. Jawa Timur. Sukses buat warga Laras. Oh iya. Mlebu ning rekeningku 200. Ya tak bayar saiki kowe ndak nagih-nagih. Wis sah lho iki ya. Ya Iki buktine aku ora gawe-gawe kok no. Lho. 2 yuta ding jawi Apa? 2 yuta Mbok cangkeme sing apik. kayak Iki 200 lho iki mripate didelokke iki 200 nure piro iki? Suwakene 2 yuta ya kita. Saka kono 2 yuta karang blabur kok kowe. ya. Wis masuk wis sa 200. Wo iya Ika, wingi sore entuk 300 ya sekaya. Heeh. Tak gawake sik peno. Ya, mangga. Balam biangan Ya, mangga. Ya. aja takut Saiki pengendange Pak Agus ki seneng Banyuwangi mula ya aku le ngluruk golek pengendang Banyuwangi ya serius tenan. Oh iya. Kowe kendanan taplatan taplatan. nek Banyuwangi kudu lingguh dinglek enten nggih Kudu linggo dingklek. Iya. nek ora lingguh napa Ya ora iso wong kendange dipangku kok. Tangku mau ngono. oh kendangnya dipangku ta aku ora weruh e Ha piye kowe? Kowe nyanyi dipangku kok piye? nek ora muni nek aku engko Heh? Piye? nek kendang dipangku muni nek aku dipangku ya ora muni Muni wae. Sing ngomong sapa? ya ya ora Muni ning lirik. tanah India Gumelare gumeliaring taman sari nuswa
nindakake kagem Pak Agus. Ya. Lurah Catur Tunggal. Monggo, iya Mas.
kendangane ya kaya ning Banyuwangi tenan. Ya, kendangane ya. Ya sing latih aku ya dadine terampil kaya ngono kuwi. Sinten? Sing latih? Saiki mbok jajal. Sapa? Jenengan. Aku kok ngendangne kok. Ayo tenengku pengendangku kesilem kabeh. Iya. Gayane yo. Lho aku ki nek ngendang apa-apa iso. Iya. Bali ya iso. Bali ki mek kari gentenan kaplak-kaplak gemblem. Ngarang ora. Ayo tok gentra. Iya. Ayo adekis. Ya iki mau Pak panitia wis ngendikake gandeng Pak Marwoto ora iso rawuh ki awak dhewe kudu nganggo prahmen. Oh iya. Ning ki serius, ndagele ora kokean, serius. Ya. Blok. Suwe aku enteni nang kene, Blok. Apa to, Gentra? Gentra apa Gentra ta? Gentro. Gentra kok ya. Iya. Nah. Kuwi ya wis calon-calon ketoprak iki wis melu festival ketoprak wingi. Oh, dadi apa? Dadi watu. Dadi watu ya ora ming meneng wae. Lho, dadi watu ki angel lho nek awak iso kaya watu. Ora bakal iso persis. Nek kulite wis kaya watu. Sak suarane atos kaya watu. Ya, ya. Ayo, lu ngapa kok tengok ki? Ngadeg. Ora. Ya Golek ngadeg. duit ki angel e. Sembarake engko tak paringi aja kuwatir. Ngopo andang melirik lho. Ya mumpung ora ana bojomu, ayo mau ra iso omong karo aku to. Mumpung bojo kula mboten mangkat, Pak. Mengke kula gandrung. Kowe ngapa? Hah? Wah ya. Aku andang demek lho. Ya ora apa-apa. Seniman seniwati kok didemek ra gelem. Ya ora gelem kok. Nah ya, yo turuk. Lu cempluk. Tok. Gene kowe to Le? Iya, Yu. Saka ngendi? Aku saka omah. Lah kok rene-rene kedarang-darang rene ngopo? Aku wis ngerti iki jadwalmu liwat dalan kene. Jadwal. Kok ngerti jadwalku? Lah kowe biasane jam ya ini belanja to, Yu. Iya, aku saka pasar iki mau dikon simbok kon tuku janganan. Adi gawane Lah ya nang endi ya gawane mau tak tinggal kono? tok gendong iki, Pak, Yu. Tak gendong, aku ora gendong janganan. Puno. Pulok gundulmu ki. Tak kira gawa apa. Gendong ning guyu sing Ha. karangan. Nek kuwi arep modar nek kuwi. Sing Ora lah, kowe kok ngopo lho? Tekan ngene ngopo? Ngene, Yu. Wis sak petara suwe iki to, Yu. Aku ki nek turu ki kok kimpen-kimpenen karo kowe. Karo aku? Iya. Lah apa kowe ora ndonga dhisik sadurunge turu? Ya wis donga, ning dongaku ki pengen ketemu kowe. Oh, pengen ketemu aku. Lah saiki wis nyata ora nanggon impan ketemu karo aku lho. Nek aku turu mlumah, kowe ki rasane kaya nang dhuwurku, nang awang-awang kae, Yu. Aku nang dhuwurmu? Iya. Olah, Nang terus gendeng. aku nang gendeng. Nek turu miring? Kowe kaya nang pinggirku. Lah nek turune mengkurep? Pas kuwi aku nglilir, Yu. Oh, pas ping lilir ora ana aku nang kono. Ora. Anane kucing. Terus mbok apake kucinge? Wah, tak banting modiar. Ora lho, aku sing gumen lho. Kowe kok tekan kene biasane kowe ora nang kene iki ngopo kok? Ngene ya, Yu. Piye? Aku bakal prasaja karo kowe. Bab apa? Bab jroning atiku, Yu. Oh, jeratimu. Jeratimu ana apa to, Le? Demokan, Yu. Piye ana apane? Sing tenan sing suwe. Lah iki sedilit wae wis ra apa-apa kok suwe-suwe lho. Aku ki Ngapa? sayang karo kowe, Yu.
Sayang karo aku? Sayang karo Kakang Adi ngono ta? Kowe kan adikku, terus aku Mbak Imo ngono lho. Heeh ta? Sik yo, ndasku mumet yo. Lah ngapa? Udu kuwi maksudku. Terus? Karepku ki pengangen-anganku kowe karo aku kuwi dadi siji. Maksudnya? Ya kowe rabi karo aku yo. Kowe aja guyonan lho to. Iki ora guyon, iki serius yo. Kowe ngerti ora aku ki sapa? Kowe Mbak Yuku, kowe iki anake Pak Denggolo. Lah ya aku Mbak Yumu kowe adikku lah kok kowe arep Ki ana penontone sing semaput yo. Diundangnya ambulan apa piye? Ning rungokke omong-omongan kesuwen ora gandrung-gandrung ketoprak marahi. Jare kon ora akeh lendagel serius. Jenengan Kuning. Selak pengen krungu kuwi aku. Yo, ayo. loro. Kuning. Nah, kuwi terus si Sumintene cempluke muni, "Kowe iki ngapae to?" Ngono, ora jelas-jelasan. Mung jelas-jelasan katresnan kok kesuwen. Adine wong kuning ira. Kowe iki arek ngapa lho? Ana Ngasor kepurada ngono kuwi ta? wong kuning Kuning apa? adine dhewe Ojo, Mas Junta. nek kowe bengok ki saya nambahi Nambahi apa? gregetku. Ora mbok kowe iki aja ngono iki to. Elinga nek aku ki sapa ngono lho. Ledong duh wong ayo Ngawur lho. nek ra ngawur ra kelakon pupuk bojoku ra ana. Mbok kowe iki aja ngono kowe. Dang sareya ning pangkon mami Sapa sing kon ning pangkon? dhuwurku manukku dawa Ora kena manuk-manuk apa lho? manukku dawa. Kok manukku dawa? Apa ya dawa tenan apa piye? War buktekke kowe. Yo. Aja ngawur ta. Sini. Ngapa? Rene. Ya ning kowe aja mek-mekan ngono ki tangane. Abang Netran. Aja rene-rene. Nipun. Aja nucuk. Apa? Nucuk mata. Matamu. Nucuk. Kamu. Nucuk. Nucuk kok nucuk kok. Nucuk. Panyu cuk. Kok aja ngono kuwi ta to? Sarap sawan ne wong kuning. Aku tak liwat. Kusike. Lah ngapa? Kowe kuwi nang kene iki mung ijen. Lah iya. Karaben Mulane aja kowe iki aja ngawur ngono kuwi lho, to? Nendra. Piye yo suaraku apik ra? Piye becik suaramu becik ning kelakuanmu ora becik. Allah, aja ngene. Arep ngapa meneh? Gunung Gunung apa? kembar Ngawur lho gunung iki sapa? munggeng jojo. Iki aku wis kentekan goni lho. Rene to yu. Kasusu gonku ngrabeni
mbok aja ngono kuwi to. Aku tak liwat dulu. Aja liwat. Aja ngono kuwi to. Kok eling to aku ki. Mbak Imu lho. Ora urusan. Kene yo menggeh-menggeh ning ngono. Sing penting iki lanang wedok dadi siji. Ya ora ngono kuwi. Nglumpukke balung pisah. Kowe kena seneng karo wong wedok ning ojaku. Ora. Lah Aku liyane wis kerep ngrasake. Kowe sing ngurung. ya aku Ora ono. Aku ngerti saya meneh, aku ngerti kelakuanmu sing kaya ngono kuwi. Amulat sira Mas ror Ora ngono kuwi Tata. tanku watrasane ati. Kok eling tak genah ngono kuwi lho, aku ki ra iso mlanjari ngene iki lho. Ngono kuwi. Gendane ketoke gemes tenan gendane. Gemes. Ora ngono kuwi Tata. Aku Mbak Imu lho, tak demak-demak prasudi aku. Aku gandrung bubarke Pak Lurah kondur to. Kae galo. Kapok saleh kowe iki ya ora tatanan kok. Monggo kita inceng malah wis kondur. Saleh kesuwen. Kesuwen ya. Aduh. Nimas, aduh. Yai. Kok langsung melayu ngono lho. Ya Pak, arep Pak. Iki masalahkan. Aja ono kuwi Tata, genah. Duh, cakepane apa ya? Ono katras nanku. Ndase aja dicekeli. Cekeli. Tak kapake ndase ya Allah lara. Ora nganti Ndasku linu yu tak cekeli ngono kuwi. Nek ndase dicekeli ra iso piye-piye. Andase maju mundur ngono kok. Gilane. Ngene ra maju mundur piye? Ya mbah aku udah. Nek nyekel iki gulune aja. Iya nge. Linu Men kapok Pluk. sae. Ngapa? Dijetono pluk sirahku pluk. Ora sudi kah. Cakepane lali pluk iki. Kapok syukur. Klopomu Urung. Ya klopo tuwa. Tak buka kepean sik ya pluk. Ha iki ra ono ketoprak kombo. Toprak milenial e pluk. Wis ben. Aku keringetan lho, To. Ora ngawur to. Nih tak lapi pluk. Aja. Ngapa lho? Dilapi ya. Dilapi iki rasa sayange Kakang karo Adi. Mah aku ra sudi nek kowe wis ngerti kowe bakal seneng karo aku wegah. Bathukmu keringet iki mili medun lho yu. Emah. Lho, Aku tak ngelapi dhewe kene. iki medun tekan irung. Irunge ngapa? Irunge ana keringete. Lho, medun tekan lambe. Wis. Tekan gulu yu. Ana apa? Ana. Wis. Wis mandek kono. Dayajan mandek lar ngapa? Ayo apa keringet iso munggah gunung. Maksudnya piye gunung apa? Ora. Nadyan sak kedep. Kesel ta? Ngayal, kandhani ngayal. Nanti aja kedeping. Ning
patra Ora nganggo ngono kuwi ngapa to? Sigarane Ora ngono iki to. tan bisa marembing ati aku dilapi yo Ora sudi. klopo Wah, akhirnya kelopo tenan. muda lakan nono brantah dewa yo Apa? wong sabar kuwi duwe wates nek kowe ora gelem nglanggati aku apa kelakon aku kudu ngruda paripeksa karo kowe Ya nek aku ora gelem ya ora gelem kowe arep meksa aku nek aku ora gelem ya ora bakal dadi. kowe wong wedok nang kene ming ijen wetan gunung kidul segara lor gunung kulon ya gunung tak cekel Ora tak pepeke galengan ora ngono kuwi to. kelakon tak saut Sejut apa? saut gelem ya Mah, aja gawe gembunge aku lho yu mah nek wong ayo apa ya? kowe gelem ora yu Tok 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 tok. di manggolone di suragala di Tok tok tok. Nyaket-nyaket elek. Piye ta? Wis tak bayar iki kok. Pentas pramen 100. Katin 100 wis. terus nek Apa? terus nek Kaya apik-apik oh. Aku ngetoprak marai Pak Lurah kondur kok. nggih Wis bali nggone. Wis rapat yo. wis ora apa-apa lumayan Heeh. Yo, kene yo. Wegah aku wegah. Iki wis ora. Wegah. ayo Wegah. Yo. Eh, Kekancan ki yo sing rukun. kancan sing rukun yo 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 Lah lenggurken aku kono kok beda nggon lho. ben ketokne kompak Mah. 100 gondene ya. amo 100 gelem ye Gah. Amin gandeng kok 100 yo. oh menggandeng kok 100 Lawan pira? 200 Wes, bali. Ha. Iki ketoprak. Ponco budaya bubarke. Kurang ajar kesane. Ora ono apa-apa kok. Kaya kucing wae. Iya, gentenan yo, Mak. Gentenan ayo. Suminten gandrung Den Masih Broto. Suminten liyane Den Masih Broto solikin. Nah. Wis kekep ora gepeng ayo. Ayo Kin. Iki kontes ketoprak iki, festival ketoprak di Yogyakarta iki lho saka kontingen Kabupaten Nganjuk. Iya. Ayo, anggo dialog sih. Kok tengoki piye? Rodok masuk angin ya, Pak. Hah? Kena kipas angin niku lho, Pak. Ha piye pateni wae apa piye? Niki suradane sinten, Pak? Suradane sinten niki? Sapa? Suradane sinten niki? Sing nata niki lho, mungkin ngatur sutradara. Ha nggih yo surada. Wong cangkeme nek omong kekamban dadi ra cetha. Ayo ayo. Heeh. Kowe Den Masih Broto sing gandrung Anik, sing kedanan Ani. Ket Suminten. Ya, wah. Heeh. Kula Subroto, Pak. Subroto. Nggih. Pokoke moh. Anik sik meksa. Iya. Iki ketemu ning dalan terus Sumintene bengok. Den Mas, tuk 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 tuk. Ngono, ya, tutuk tutuk. Iki nek apik
1 second. Ya. Petukan. Tok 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 tok. Den Mas. Waduh. Tok tok tok. Den Mas Broto. Apa sinten? Den Mas Broto. Ana apa sinten? Kok sinten? Ya jenengmu sapa? Aku Suminten. Oh, Suminten. Lah wong urung tahu ketemu kok. Ya ampun Den Mas. Jenengan saking pundi? Kula golek-goleki. Aja dientrok-entrok ten. Aku melu ngentrok-entrok ya. Iki ngene. Aku kuwi pancen dudos karo Bapa. Bapa Durna ngono ae. Bapa Durna. Karo bapakku. Pancen aku kon nanjihke kowe Suminten. Nggih, terus pripun Kang Mas? Lah ning wong aku kuwi ora duwe rasa tresna marang kowe Suminten. Pripun to Kang Mas? Kula lak pun tresna kalih jenengan. Mosok jenengan boten seneng kalih kula napa kula kurang ayu? Napa kurang seksi? Kowe iki gedabikan ki ngopo? Kang Mas, kula nek jejer jenengan iku deg-deg ser Kang Mas. Napa jenengan iku mboten krasa nek kula niku tresna panjenengan. Ning aku ora iso tresna karo kowe Suminten. Kang Mas, mbok iya. Kowe gandrung apa ora Suminten? Kang Mas. Ya wis kaya ngono kok takon gandrung apa ora? Iki wis kedanan kok. Kowe gandrung apa ora sih? Ah tak kira nggo nyanyi ngono. Kang Mas. Mengko sing gandrung ki mengko kok. Oh. Kang Mas Broto. Piye Suminten? Kula niku tresna banget kalian jenengan lho. Ning aku ki ora tresna karo kowe Suminten. Amarga neng kene kuwi jane kowe kuwi kok iso tresna karo aku ngopo to? Jenengan niku jan Apa aku ki bagus? nek jenengan boten bagus. Kula boten tresna kalian jenengan, Kang Mas. Ayo. Wah, Den Mas Broto ndase atos sih. Aku tetep Banjur ora bathuke digathukke barang. Kang Mas, Iki- wong mriki to mboten sadoh-adoh. iki ngene ya Suminten. Sinaosa iki kesempatan Kang Mas kula teng sing mriki. apik. Ning aku kudu ora gelem karo kowe Suminten. Wis kok kata-katane kok iki kesempatan sing apik ning aku kudu ora gelem karo kowe. Ya tetep emoh, ya tetep emoh. Tetep emoh aku Suminten. Kang Mas, Piye? mbok kula kae kesempatan setunggal. Timbangane kowe iki entuk aku mbok kowe luwung entuk blungon. Kowe pengen ngerti blungon apa ora? Napa niku Kang Mas? Kowe pengen ngerti blungon apa ora? Pengen. Lah kae blungon. Kang Mas kula niku serius. Aku ning tetep ora iso. Kang Mas, Blungon delon dasmu. aku to. Pandanglah aku Kang Mas. Aja Suminten. Kang Mas. Aja. Pandanglah aku. Iki kok kowe nekat tenan Suminten. Kang Mas, lah kula niku pun tresna kalih jenengan. Kang Mas Broto. Ngene lho, Suminten. Iki Kang Mas. aduh. Aku ora iso Suminten. Kowe aja nyaket-nyaket aku. Soale iki saiki ning kene kuwi aku ya gumun. Wong jaman saiki kok ana blungon iso udut ngono lho Suminten. Ora Jenengan niku Suminten. ngandhaki Kowe sinten pancen to? tresno tenan karo aku. Hah, Balenono pisan neh kowe pancen tresno tenan karo aku. hah. Sing rada mesra. Aduh. Ngene lho Suminten. Nek kowe pancen tresno tenan karo aku kuwi karang mau saka adoh mlaku adoh tekan kene. Aku ki knoso ngelak Suminten. Terus pripun Kang Mas? Kula Mengko sikik Suminten. Aja kesusu.
Sing kesusu aku wae. Mboten ngaten niku, jenengan ngelak. Iya, umpama kowe iki pancen tresna tenan karo aku, golekno banyu kambil. Engko sikik suminten. Ning kowe sing menek dhewe lho. Terus kula kan menek. Iya, kuwi bukti nek kowe iki tresna kak marang aku. Kang Mas, teneh lakang kula sempal. Aduh. Aku saya mumet ya wis sing penting kowe golek banyu, aku ngelap suminten. Oh nggih, kula pendhetke Kang Mas. Niki Kang Mas njenengan. Kowe Ya ampun Kang Mas gede mimik. Lemu bali rada mengko suminten. Aja langsung bali. Aku tak lunga gek terus kowe edano. Wong urung rampung kok gak terus kowe edano piye kok. Lah pripun iki? Ayo sakarepmu kok ya. Sing Tetep pinter. edane leh kula. Ah iya kono edan karo Waduh. kowe. Karepku ki kowe lunga gek terus kowe edan ngono lho. Iki tok aku. Lho, kok kowe lunga kowe edan piye? Niki suminten lunga rak kula ken beto golek wedang lah niki terus mungkin jenengan anggap niki broto. Ngoten nggih. Baleni nggih. Iki ya wis kowe kepiye suminten? Nah, Aku malah kowe nembang apa nek apa liwong terus wong jati lisik soliken ku nganti gegeblak. Kang Mas, piye suminten? kula sida kan golek nika mboten. Lah wis oleh apa piye wedange? Sampun. Endi? Lah niki Endi to? Siji apa loro suminten? Aku ki moh kalih Kang Mas. ya wis peken dhewe. Lah pripun jenengan saestune? Jane kok gelem. Mbok iya to Kang Mas. Ora suminten aku ora iso tresno karo kowe. Terus piye iki? Ha iya kuwi semen nek kula mboten ditampi kula liwong lho ati kula diatile. Wah, soliken geret ngalor geret ngidul. Ndase Kang Mas. jebloske panggung. Piye suminten? Nek jenengan mboten nampa tresna kula bakal liwang Kang Mas. Kang Mas. Kula niku liwang ala jenengan. Kang Mas, apa jenengan niku pripun? Kang Mas. Kok masuk anginku mari iki? Ayo, dadi liwang. Wedan kowe ini. Ora apa-apa. Wong jeneng pemain ki nek wis watak ya ngono kuwi ya ora apa-apa nih idep-idep ngambung ember. Ayo. Yo. Dadi liwang atiku. Nami-nami bisa ketemu. Awang bagus ganti lagu. Dodo ati rentan siang dalu. Yenur bensin Kang Mas, Piye? masa jenengan boten tresna kalih kula. Kula malah pun bededeng Kang Mas. Yo karepmu. Tenane.
Dikira aku ora. Kang Mas, Piye, Ce? Ket mau Kang Mas wae. kula lak ayu to? Ayo. Nggih. Jogetan kula sae mboten. Jos. Saestu lho Kang Mas. Sip. Nembang melih nggih. Ya. Pak Santosa. Pripun Pak goyangan kula? Sabda Pripun? Pripun jenengan nek pun anu delok goyangan kula. Sip. Sip. Terus sida seneng ora? Suwe-suwe seneng. Wah. Wis entek to di ceritane. Dadi liwang atiku. Jas. Langsung nggih. Masukin Mas Denka. Sabda Pandeta Ratu. Oke Gusti ngilani. Aku bakal dibawa mati. Rampung ya tum-tuman enak to nyambut gawe nyoke nyo guntung-tung ke cangkem Kula Pak. ayo kowe nganggo diambung barang nyo tak tambahi 100 nggo tuku lipstik Nyuwun nggih Pak. iya gelem-geleme ya ani